oplosanmu emana nyawamu aja mau terus ke mergane ora ana gunane bosan hoplosan huba yo gila Saya Hirwandi mainkan apa ora emang duwite gawe tuku banyu setan apa ora mikir yen mendem itu bisa ngrusak pikiran ojo diteruske mendem mergo ora ana untungane cepet maren ana mendemmu ben dawa umurmu Ruslan hoplosan uga sawangan kae kanca kancamu akeh sing padha kelimpangan uga akeh sing gelesetan ditumpake emputlan yo wis cukup no anggonmu mendem yo wis cukup no anggonmu gendeng yo mari yo leren aja diterus no sambil jalan semuanya tutup tolmu tutupan oplosanmu emana nyawamu aja mau terus ke mergane ora ono gunane tutupan botolmu tutupan oplosanmu emana nyawamu aja mau terus ke mergane ora ono gunane panjo hoplosan spesial buat Umi yang ada di sebelah sana ada di sebelah sana sebelah kanan saya ada Umi sedang pakai kacamata bersama labahnya saya Hirwandi ya mainkan bos. Apa ora emang duwite gawe tuku banyu setan
cukup no anggon omandang yo mari mari yo